Bayi iki lair ana ing desa Kunduran, Grobogan, Jawi Madya. Tak tengeri Joko Kunduran. Jan coba jan bagus men. Bayi nek nangis ae coba tak udangi kene. Bayi nek bagus temen. Yo nangis wae. Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah. besok arep sekolah SMKI. Jadi sondalan. Yen bar sekolah SMKI tak bacutke ning kuliah. Perguruan seni. Syukur syukur puji syukur Gusti Kang Maha Agung pilihan yang selamat karo ibune selamat Yoyu lambene leh manis bar dikudang kok teh ayemen ora nangis neh jan bayi ajaib. Apa peh suarane sing nembang apik apa piye kok nganti luluh atine. Ya bune kula bayine wis lair apa sliramu kepengin gendong bayi iki? Garwaku tek menengae ket mang ora sahur sumaur ya bune kula tek menengae saya coba Kusir tulung cekel anakku. Oh nggih. Nganti nangis tak balang watu ndasmu. Ampun mboten. Ngono kuwi lek nyekel ora bener. Kowe bijimu sabet elek. Nah, ngeten. Ah ya ngono. Apik.
sarjana kok nyepeng wayang elek nek kaya ngono. Sik tak takonane karo bojoku sik. Karo aku jan mancara ning tek meneng ae. Yo. Ya. Ambekane ra nek. Sik delok nadine. Leh, mandek. Sik. Napas e. Ora nek. Wah, karo aku. Wah.